langgeng ngayomi sagung para titah ora arep ora sare langit bumi kabeh kagungane ora ana sing bisa paring pitulungan tanpa palilahe ingkang maha pirsa sakabehe ya mung Gusti ingkang maha luhur ya maha agung sesembahanku edan ayat kursi. Kawula nuwun sewu Bapa Durna nyuwun pangapunten kapeksa anggen paduka medhar sabda kasigeg sawetawis karana babar pisan kula mboten duga mana bilih atmajanipun Kyai Semar Badranaya Panakawan kekalih Petruk kaliyan Bagong ingkang sowan minggah wonten Stinggil Binatarata. Welewetes nuwun sewu kraton menika papan ingkang sumuwa kraton menika papan ingkang kebak kawibawan kraton menika papan ingkang wingit menawi wonten daya utawi wonten tamu niku yen ora dewa ya satriya elek-eleke ratu nang ripala mbuat samangke kula tingali kok malah tiba kosok balen ing atase kere anake Semar do tekan kene mangka lare kalih menika kudune le metu niku lak sekitar jam 1 mengke to kedahe. Ing atase yaine kok wis metu. Cetha lamun ora ngangge jamu kuwi ngono kuwi. Nggih. Menawi Petruk ngoten ngertos kaliyan tata krama, ngerti karo tata susila, ngerti karo sopan santun, nyembah sesedokan. Benten menika Bagong menika gonyak ganyung laling semi. Ora patut babar pisan. Ing atase Bagong niku munggah wonten Stinggil ngangge kaos. Mongko nggen kaos mburi ditulisi preman saka guyangan niku pripun niku? Gong, nun. Mbok aja ngangge kaos kuwi to. Lho, aku iki kaos sing duwe mek loro, siji preman guyangan, loro preman semampir. Ya mung loro kuwi. Lah pancene para-para sing lenggane kene iki rumangsa welas karo aku, tur dasare kabeh do sugih. Mbok menehi kaos karo aku ngono lho. Nah, prandek pun ora maringi, maido wae. Durna ta kuwi? Iya. Aku wis apal, ngendi nggon ngendi papan anggere nek durna ora tentrem ki engko bakale. Klebu nang desaku ya ngono kuwi, anggere nek durna ora bakal tentrem, ora bakal iso guyub, ora bisa rukun, ora bisa gotong royong. Nganti 24 taun ora wayangan mergo pancen enek durnane sing kaya ngono kuwi. Ngono kebangetan temenanan le ngece le nyepelekake karo kawula wis ora apa-apa ora perlu nesu aja emosi dhisik emosi omahku kebak sepeda motor pirang-pirang lha kuwi dadi amal jariah Petruk kelawan Bagong diprayogakne anggen mulungguh iki saderengipun kula matur amit pasang Kalimantabi tinebena ing tulak manu demalaing tawang-tawang sinuwun sowan kula wonten ngarsa paduka mboten langkung namung badhe ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji lan ugi ngaturaken salam saking Bapak Semar supados dipun aturaken dumateng paduka awit Bapak Semar menika udakara taun 90-an nalika kula tasih alit sabane Bapak Semar menika nggih teng mriki niki Semar Sukron Swanda niku sabane teng mriki niki le wayangan. Dadi pamiri palungguhan samangke genti anake lanang sing sebo wonten mriki niku sampun tak trepipun tegesipun mriki menika sampun mboten lali karo alur sejarah yen pancen bapake wis sepuh piye carane anake ditimbali ning emane sing nimbari ora Pak Lurah ning malah DPR saka provinsi lah niku.
Carane ngono desaku tak pengin nggih wayangan. Apa-apa ngeneki aku, apa-apa ngeneki aku. Lho, tegese kowe iki ben sabar. Lan uga iso dadi pangimbang rasa. Sing mirsani semene akeh, tandane lamun to piyai iki pancen remen kalian wayang. Nggih napa mboten, Pak Bu? Piyai Lamong mriki remen kalian wayang mboten, Pak Bu? Yen kawulane do seneng kaya ngono mongko suara rakyat adalah suara Tuhan. Taun ngarep aja nganti ora wayangan dalam rangka bersih desa. Yen nganti taun ngarep ora wayangan neng Lamong kene nek apa-apa aku ora tanggung jawab pokoke. Ene apa? Angger malam Jumat Kliwon enek celorot ijo dawa. Teluh ujuk apa? Wong mikul pring. Pampine sing ora-ora. Sungkem kula katur nggih sinuwun Prabu Puntadewa. Iya. Petruk ndak tampa gawe bonggonging rasa, Bagong padha becik. Nggih. Sinuwun Puntadewa, Raharja sowan kula mboten wonten alangan setunggal menapa, mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, Petruk Bagong padha becik. Ndara Bima menika. Iya. Kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat sembah kula katur. Sungkem kula kunjuk Ndara Njadipati. Ya tak tampa gawe bombonging rasa. Pangestu Kumara Gage tampan lan prayogakno anggonmu lungguh Petruk kelawan Bagong. Ndara Janaka. Iya, ngapunten kula nilar tata krami mapan wonten sak ngajeng panjenengan. Ora dadi apa. Bekti kula katur nggih Raden. Sungkem kula katur Ndara Janaka. Ndak tampa gawe bombonging rasa. Petruk. Padha becik sak pratamu kantong bolong. Nggih. Penemban Durna mboten wonten alangan setunggal menapa sowan kula sembah pangabekti kula mawan tuan-tuwa kunjuk. Dagelan elek Bagong padha becik. Wong elek Bagong padha becik. Gong, nun, bagekke karo Durna. Lah bagekke piye? Dagelan elek Bagong padha becik. Ngono ki apa cangkeme pendhita ngono. Hah? Lah kabeh wong semene ngerti lamun teraya kuwi elek kaya mengkene iki. Nek ya ora perlu ngece karo aku, menghina karo aku. Allah tanpa rupa, iki ya ciptaane Gusti ingkang nyipta jagat. Yen ngenyek karo sing jenenge Bagong, padha karo ngenyek karo sing gawe urip. Kandhanono dhek. Penemban Durna, apa? Semunipun Bagong kok mboten trima. Bagong kok tersinggung menawi jenengan mawi dawuh dagelan elek Bagong. Mo, ora gelem diceluk ngono. Mboten purun. Ya. Wong ganteng Bagong padha becik. Wong ganteng Bagong padha becik. Saya pelecehan neh lek iki. Kok iso aku wong ganteng lho. Lambangi tak liling langsung step lho monggo. Sapa anakku? Kok iso ngarani ganteng-ganteng apa mbok cobloko witing klopo sak lugune ngono wae. Bagong padha becik. Kula tampi mboten wonten setunggal menapa mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuan-tuwa kunjuk. Ya, ndak tampa gawe bombonge rasa. Pangestu Kumara Gage tampanana Bagong. Nggih, Mang Deleng mriku kapan-kapan kula jubuke. Tembunge ngono kuwi. Heeh. Iya, pangestu iso dijuwuk iso. Carane nganggo laku brata ngono kuwi. Nek upamane Durna mangestone leh ora mandi. Pendhita, aku wis titen, aku wis hafal. Endi ana pendhita, pamane ana brahmana nganti tekan kiai pisan kok ambyur ning jagate politik ora bakal kajen. Masa? Titen ana ae. Biyen lek enek to ya kuwi dai sejuta umat. Ndek ben sing ngajeni piyai akeh ning bareng mlebu nang nggen golongan politik, akhire dheweke malah ora kajen. Biyen ki enek artis ayune kliwat ukur. Inisiale jenenge sapa? Inisiale Nafa Urbak, inisiale ngarep tok. N. Heeh, akhire ya kaya ngono kuwi. Kang mangkono ya wis nuwun sewu, aku ora nampani sembahe Durna. Mergo iki aku wis krasa, Truk. Iki engko mesti dadi rame iki engko. Rame babakan. Ya tekane Durna nang kene iki mesti gawe kisru, gawe gendra, gawe racun, mecah kerukunane para Pandhawa. Iya. Aku tak matur luwih dhisik. Ya, matura. Duh sinuwun Prabu Puntadewa yektosipun waleh-waleh menapa?
bilih ri palungguhan samangke negari Ngamarta menika nembe ketaman Pagebluk, nembe ketaman Reretu. Nuwun sewu nggih sinuwun. Kula ngertos bilih Ngamarta ri palungguhan samangke nembe kisruh. Para kawula niki wis kentekan sabar merga pengarepe wis langka sing kena kanggo panutan, langka sing kena kanggo gondhelan. Mbok menawa niki Ngamarta nembe ketrajang jaman kala bendu. Sing bener dianggep kleru, ning sing ngapusi malah ditiru. Wulang agama ora dipaelu, ning tindak maksiat dianggep paling maju. Para kawula uripe susah, wis ora iso ngguyu, dodolan apa-apa ora payu, golek sandang pangan mesti ora kantu. Wong cilik urip lesu mergo abot mbayar pajek sing sasate nekak guru. Penggedene uripe mubra-mubru, mangan wareg wetenge nganti mlentu. Yen gawe aturan solan salin blas ora mutu, yen janji mesti palsu, nyolong bondo negara dianggep ora saru, yen didemo ora gelem metu, senengane ngalihake isu, yen diceluk neng pengadilan jarene sirahe ngelu, jebul minggat karo nggawa wong wedok ayu disangoni 500.000, bar niku wong wedok dijak kendangan dengkul. Kendangan kuwi ora banyol aku to, Tru. Kudune aku sing banyol kuwi. Ah, aku dhisik-dhisikan ning ngene iki ora. Joh, seme ora. Lah ngoten niku, nuwun sewu. Lah, carane mbalekke supaya negara Ngamarta niku tentrem manut pangandikanipun Bapak Semar. Sedaya kedah mawas diri wiwit saka sing dhuwur, tengah nganti ngisor, kabeh kudu dandan-dandan marang jiwane. Sing neng dhuwur gelem ngayomi karo sing neng ngisor, sing neng ngisor ya gelem bekti karo sing neng dhuwur. Aja nyalahke sapa-sapa ning ora ariken nalarmu luwih dhisik, kira-kira tumindakku ki apik apa durung. Padha karo wong nuding kaya tangan kula niki. Yen nuding elek-elek karo wong liya, driji siji niki nggih wong liya, ning driji papat niku malah nuding karo awake dhewe. Mila sedaya kedah mawas diri. Lah bapak niki anggadhahi tekad, anggadhahi krekat arep bangun kayangan meneh. Mboten. Manunggalaken para kiai ulama, para brahmana resi, sentana praja, para kawula mapan wonten ing Karang Kadempel ingkang wosing wigati ngawontenaken umbul donga. Nggih, ngawontenaken umbul donga nindakaken kidung suci mantra rahayu lan nyuwun dumateng purbane Hyang Agung supaya negara Ngamarta enggal pinaringan rahayu. Nah, sowan kula wonten ngarsa paduka menika dipun utus kalih Bapak Semar amboyongi para pepunden Pandhawa benjang menapa wonten wekdal ingkang longgar kula suwun tedak utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel merga sing jenenge wong cilik, sing jenenge para kawula nadyan ta ora disumbang, penggede gelem mudhun teng desa ngoten niku wong cilik senenge wis kliwat ukur. Niku saestu. Mila benjang menapa wonten wekdal ingkang mirunggan kula dherekaken tindak wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula kata kalepatan nyuwun pangapunten. Wasana wassalam. Petruk wonten dawuh banget panarimaku dene semono tekate Kiai Semar anggene cawe-cawe tumrap rahayu lan raharjane negara Ngamarta. Ya mung ngene ya Petruk. Mestine sliramu ngerti lamun to Ngamarta kerawuhan gurune para Pandhawa lan Kurawa ya kuwi Bapa Durna. Bapa Durna rawuh ana ing kene yektine ngemutake marang para Pandhawa aja nganti kelangan kiblat. Carane warga Ngamarta kudu bener-bener nindakake perintahing Gusti, ora perlu ditambah-tambahi, ora perlu dikurang-kurangi. Lan anggene para Pandhawa lan kawula ngaji-aji ngurmati karo Kalimasada kuwi dianggep dosa, tegese kuwi musyrik. Mongko musyrik kuwi ora bakal antuk pangapura saka Gusti ingkang gelar jagat.
Ngono kuwi Petruk sing didhawuhake bak gandeng jeneng sira uga melu handar bene wujude jimat Jamus Kalimasada apa becike Kalimasada diaturake marang Bapa Durna. Yen sampun dipunaturaken kangge menapa bakal dilarung wonten ing segara kidul. Nggih riyen. Menapa kula dipun keparengaken menawi sambung rembak kalian Pendhita Sukalima? Bapa Durna kados pundi? Nggih, kula wangsulane kula tak maju lungguh kula. Yak langening kalangguan agara pandamontar. Tinon lir kakoneng surem sorotesan padang. Kasor lan padaring purnameng gegono dasare mangsa katiga himohana awan Petruk kantong bolong inggih wonten timbalan ingkang ngadhawuh penemban Durna. Setha lamun ta kowe ora noleh karo githokmu. Bapakmu duwe niat bakal umbul donga nglumpuhke para sentana praja, para kiai ulama lan para kawula. Setha lamun ta kuwi patrap sing tegese kegeden piyak kurang cagak. Tanpa beda kaya wong buta ngitung lintang luku sinawat balang kayu, tangeh kenane cepak lupute. Semar ki ngaya wara. Mula yen gugu karo aku ora perlu nindakake budaya sing kaya ngono kuwi. Kandhanono karo bapakmu Semar kae. Ora perlu nganakake bersih dusun, ora perlu nganakake merti desa, ora perlu nganakake rasulan, ora perlu nganakake syukuran desa. Sing nyatane ki ora diperintahake karo agama. Watane wong Ngamarta gelem klerene anggene nindakake adat budaya sing kaya ngono kuwi bakale ayem tentrem jenjem permanem, ora ana sambekala sawiji apa. Nggih riyen. Dados wong bersih desa mboten angsal. Ora oleh. Lek bersih desa ora oleh lurah kene malah saya seneng no carane ngene. Posik ta posik. 24 taune ora diluk lho, Truk. Posik ta posik ora. Nuwun sewu. Tiyang Jawi niku nggih, ngapunten. Tiyang Jawi niku nggone wong pinter. Tur napa kemawon menika kebak sasmita, kebak perlambang ning intine sami. Sak bodho-bodhone Petruk kula menika nggih ngertos. Agama niku pranatan saking Gusti ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya prapteng akhir. Nggih napa mboten? Ya bener. Lah budaya niku angen-angen ingkang ambabar dumateng kaendahan. Isine budaya niku kados pundi jenengan lak kirang wahyune ngalah ya tumilah mangulah ngelmu bangkit mikat reh mangukut begegek ugek sadulita mbah menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula menika Narendra Agung Amarta Sri Puntadewa ingkang rawuh kula ngaturaken pambagi sinuwun. Iya Yai Badrana yo ndak tampa gawe sukornaning driya ora liwat salam taklimku katur Kyai. Ha nggih sampun kula tampi. Ndara Bima dipun sekecakaken. Ora kurang prayoga anggon kusuwan. Ndara Arjuna dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Kakang Semar kaya ora kurang sawiji apa. Kyai tekane Petruk ana ing pisuwanan negara Ngamarta yekti prasasat kaya ndodhok dadane Puntadewa. Sajroning wong Ngamarta ingkang nendheg ketaman Tintrim parandene Sentana Praja anane mung bingung bilung-lungan
ora bisa tumindak apa-apa malah kepara panjenenganmu Kyai Semar sing mung sak derajate lurah duwe krekat sarta niat ingkang suci ngumpulake kabeh para sentana sumrambahe para kyai alim ulama lan para kawula supaya ndedonga bebarengan supaya ngamarta diparingi tentrem. Mula kang mangkono aku nyadong dawuh kersane Kyai Semar kepiye? Kepeksa ripalungguhan samangke basa kula jabal kula tak ngoko kemawon. Ya ora dadi apa Kyai. Urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka pangmasa nganti kawula. Pejabat nganti masyarakat, bupati nganti tukang golek wedi. Sing becik kuwi kudu tansah gedhekake rasa kerukunan. Nah, sadurunge rukun karo wong liya, rukuna luwih dhisik karo awakmu dhewe. Tegese antarane lair lan batin, jiwa raga sukma, ati lati lan pakarti kudu nyawiji. Apa maneh dadi satriya, antarane batine pangucape lan tumindake kudu jumbuh, kudu rukun, tegese mahambet bawa leksana. Nah, yen wis bisa rukun karo awake dhewe, jenengan rukuna karo keluargamu banjur dibacutake rukun marang sapa wae kang hanjok marang pepadanging urip. Kekuatane desa kadipaten munggahe negara kuwi sumbere saka rasa panunggal. Merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae. Lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi kerukunane ratu, sentana lan kawula. Sing akeh ratu wis ora nggagas marang nasibe wong cilik, semono uga wong cilik isane ya mung maido lan nyacat karo penggede. Yen antarane pimpinan karo sing dipimpin atine wis ora gathuk lan matuk, nganti kapan wae negaramu tetep bakal kisruh mboten saged tentrem. Mula sinuwun ratu lan kawula kudu manunggal tetunggalan lair nganti tekan batin. Ewadene bisane rukun kudu diwiwiti saka gedhekake rasa tresna. Dene katresnan sejati niku mapan ana pandonga sing tulus lan donga sing bener lan becik, ora mung ndongake karo awake dhewe nanging kudu ndongake karo wong liya. Yen ratu ndongakno marang kawulamu, kosok baline yen kawula ya kudu ndongake pimpinan supaya diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggene nata marang negara. Yen bab kuwi bisa mawujud wonten ngamarta, bakal ingkang wonten namung bagya mulya ingkang kebak barokah. Mila din samangke monggo sami mawas diri, sampeyan ya kudu eling. Sampeyan dadi pimpinan, sampeyan dadi wakile para kawula. Sampeyan niku makili wong cilik. Aja pisan-pisan sampeyan uripmu mewah yen kawulamu kabeh padha susah. Caritane satriya linuwih kang marbi mring kautaman wong tan tegak mring pangestine ngesti hayune kayun pinesu tapa brata jejering panggayo Kyai Badranaya kabeh kang dadi pangandikamu bakal ndak gegem dadi pepagem anggenku bakal netepi lawan darmane Kanarendran ning sampeyan aja mung meneng wae gandeng sampun tiyang kathah makempal manunggal mapan wonten mriki
menungsa ki yen kepengkok lakon sing abot mongko budidaya ya ora kasembadan boten wonten cara liya ingkang kedah kaambak nggih namung pasrah sumarah sumindhe dumateng purbane Hyang Agung sedaya ingkang lenggah wonten ing mriki monggo kula dherekaken nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos men negaramu pinaringan adem ayem tentrem jenjem permanem samar pamoring suksma permanem tan ana kang nyabawa mapan wonten pendopo kelurahan Klampis Ireng pinandhegan dening Kyai Badranaya nelongso mring purbane Hyang Nasa hanya nyuwun mring purbane Hyang Agung mrih kasembadan kang dadi panggayuhe nenggih tentreming negari Ngamarta Bojang saka genturing pangesti weninging panembah kencenging pangibadah satemah weh Prabawa ingkang ngedap-ngedapi ana wujude cahya manter nyada lanang liyang kaya lintang alian manjing mring anggane Kyai Badranaya yektiku panunggaling wahyu katentreman kanggo sajiwa mring anggane Sang Ismaya hamatangi jroning pasarean menani wadana remu ramu kalingan ngrangan sang Dyah manah engkung sumungkem guling sajroning lawan Kyai Semar apa iki mujudake nur buating Gusti Kyai Semar nggih niki sing wis tetunggalan kalian kula wagune katentreman Den haranane wong yun luhung tegak dapan lawan kuling aku nderek mangayu bagyo kula nderek mangayu bagyo nggih ning wong nampa wahyu niku yektine sanes bebungah nanging amanah wahyu niku mujudaken kanugrahan saka Gusti ingkang tinuku sarana laku awujud dawuh pituduh ingkang tumanjane kudu disebarake marang kabeh para umat supaya kabeh pinaringan tentrem lair batin wilujeng donya tekan akhir. Mila nadyan wahyu katentreman manunggal kalian Semar mboten kula nggih dhewe
ning sak bisa-bisa kula sebarake nggih nentremke bumi sak Indraprasta mriki. Nang Imbal Watana kedadak ana wujude Sardula macan ingkang sakjaran teji gedene andingkek saking sak njawining pendhapa mlumpat nedya nubruk Kyai Semar Badranaya mangkono prayitna panengah Pandhawa Dyan Harjuna sigrang ngrampungi landang wujudipun Sardula. Ana wujude Sardula semene gedene arep ngarah marang Kyai Badranaya. Janaka sing dadi tandingmu kuwi sapa? Ingon jalma kang dadi aranku. Aja melu celeng boloten kebolatengen. Semar tak gaglake nyoh.
Lido ujare wong ngadaplok. Aku wis niteni marang Mbah Mak kaping-kaping sakuse aku nampa nugraha wahyu. Adate tekane nugraha tekane bondo ki bareng karo tekane coba. Yen aku ra cincing ra rampung ki mengko. Ora ana kang sinembah kejaba Gusti ingkang Maha Murah, ingkang sugeng langgeng ngayomi sagung para titah. Ora arep ora sare, langit bumi kabeh kagungane. Ora ana sing bisa paring pitulungan tanpa palilahe. Ingkang Maha Pirsa sakabehe ya mung Gusti ingkang Maha Luhur, ya Maha Agung sesembahanku. Edan ayat kursi. Wah! Yen ora kleru aku tau ketemu karo wong iki. Saya golong karo wong Astina ki piye? Apa pancen kowe iki golong rene ngene pamrihe dadi mata-mata ngono apa piye? Mula tak sawang lambe mulai menca-mencu. Karepmu ki piye? Rasakno ripalungguhan iki kowe ngunduh wae ing panggawe kowe Yai Santi. Taruna Anutya Sanes Kono Mati Masuki Kawan Kagake Gunane Sisonke Sembok macane bae kok maliyane sinten Santi Mulya. Santi liar. Hah, ya kae iki sing marai gendro, marai geger. Jenengan tepang tak, oh kenal wis suwe. Kowe mbiyen iki saurunge rabi tak gawokne rono kowe mbiyen. Digawok karo Nyai Santi. Gareng ning ndi? Mas Gareng? Apa le? Rene Mas, dipethuk le. Kok pethuk apa ora nggih? Kene kono dipethuk ora mirip. Ah, kek mawa karo metu dhewe wis danten kek sore parandene ora kanggo babar pisan. Bekti kula kunjuk dhumateng jenengan ndika kiyaine. Iya ndak tampa gawe bongbonge rasa. Iki sing gawe perkara iki wong Ngastina. Kowe pengin apa ora ngapokake wong Ngastina? Mboten. Mbok pengin? Mboten kula musuh wong Ngastina apa padha surung mlebu geni, kutuk arani sunduk. Mboten enten dayane babar pisan yen ngamuk nika Ndara Werkudara ten Ndara Janaka nika pas. Lah dapure kiri-kiri ngoten apa iso perang. Musuh Kurawa sing cahe 150. 100. Sing 50 anake. Bojone. Banjur iki
Ripalungguhan iki gelem ya tindakno ora ya gelem kudu kok tindakke nadyan kaya ngapa lan kepiye iki nggih menehi pelajaran ya karo para Kurawa anggene drengki Srei Jail Metakil Dahwen Panasten cah telu kowe tak dadekke apa sing apa ayo celeng Pak aja jaran aja wis mambu bokonge winong pisan lek ngangge dinosaurus ndak kaya Pak Gunarto wis kowe meremo dadi apa wae aja kaget Petruk neng ndi we weteng gareng neng ndi P3K neng bokong lah kuwi kenyung Bagong rek ra melu bareng piye ndase rung enek lho dadi ndas ya empuk iki ora apa-apa ora ana hubungane empuk ndas pecah iki ya wis mau dadi pengarep nang kene truk apa aku ngarepmu truk iya lah mbok aja ngrokok ta truk ning jero kowe ngene ngrokok mulek keluke lho kaya ngono senengane mbok empan-papan karo panitia didhawuhi pas acara aja ngrokok ya aja ngrokok malah kedal-kedul ngono njaluk nekno kowe ora ya ampun gareng sare Masya Allah kancane iki kerja berat kaya ngene malah turu tak keprok angge sulingmu dhewe lho kok ora yang tangile rumasaku ora mbejasi kancane do bingung sing ngarep muni tuku bathok apa te malah mangkato ning Ngastina entuk ora manjing kedaton Ngastina ning Taman Eden Taman Sari kadilengleng oleh kowe sak karepmu wae oke siap berangkat dina iki kaping-kaping bola bali sampeyan kalian Paman Patih Haryo Sengkuni kula mulyake teng mriki kula lelemu awak sampeyan ning saben-saben ana pakaryan ana kewajiban ana jejiban mesti ora bisa merantasi gawe merga dipun bantu kali Anoman iki kethek tuwek ambak tuwek ning Sekti Mandraguna kula sampun ceraya kalian siswa kula nenggipun Darpasura parantene mboten monggo puliya mbok menawi menika ing sinebut Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti Nadyanto duwe kadigdayan duwe kasekten yen mapan ana nggon sing salatan wurma badhe lebur dening Pangastuti Tuti ora nyuwun pangapunten kula digantung wonten alun-alun nggih mboten dados menapa patut babar pisan ora eneng gunane Duryudana mulyake sampeyan kabeh sing ora becus nyambut gawe
sempet iki wong telu sing nyambut gawe aku dhewe iki, Pak. Aku kon nyokot, kon nyakur, mburi tenang ae. Reng gareng. Tangyo. Nah, boleh. Aku iso nyingkirake Kurawana sing makarti iki ra adil carane ngene iki. Ning ngarep terus nyokot dikon grawuk. Musuhe Kurawa pirang-pirang sing loro gur karo nyurang-nyurung ngono. Ra patut babar pisan. Ayo Truk mangkat. Ayo Reng mangkat. Manding kedaton kadilengleng ayo. Dhisik iki ana wujude Sardula sing semene gedene manjing ana ning kedaton. Apa pancen iki isene-isene taman juruk sing mucul apa piye? Bener. Niki kula macan, nami kula pun Singa Bremara. Apik banget nggih, apik. Suarane kaya aku ora pangkling. Kinten? Kaya suarane Bagong pun mudar. Amin dasmu iki. Gambane lho amin. Reng. Sampeyan garwanata ing negara Ngastina ya. Sak sing ngicuk-icuk Duryudana tumindak angkara murka kaya ngoten niku sing ngicuk-icuk sampeyan. Mula kang mangkono Ripalungguhan iki swargamu teng waduk kula mriki. Hey. Wow. Reng. Kuwi bojomu ta Duryudana awake lemu wetenge gedhe nah cilik kuwi asline iki. Wis dudu urusanmu. Kowe karepmu ngopo? Luput kuwi apa? Kleru kuwi apa? Kok manjing ning kedaton kadilen karepmu piye? Ora karep piye-piye. Cekak cukupe Ripalungguhan iki kowe dadi panganku. Aku wis pirang-pirang windu ora mangan. Wah, Gong, Nun. Lek windu iki kesuwen. Sak windu iki padha karo 8 taun ora. Anu seprapat windu ora mangan. Mula kang mangkono kowe manuta dadi panganku. Wah, piyayi le kaya ngono. Wah, sungguh sempurna ya, Truk. Iya. Aku ora roh aku nang mburi kok. Sing roh kowe. Lah lek ngene iki bejaku kaya ngene. Reng. Piyayi le waduh, jaran teji wis saka pucuk rambut nganti jempol sikil renek gethek kirine. Dasar wasi Sembada Sulalan Wiraga iloke wadana ndudut rasa irung mancung karya wuyung dadi lan pantese mripat yen mulak sajak njejawat tur tipis lambene yen guyu ngregetke awake lencir kuning senengane podang kuning. Wah. Wow. Anjir. Oh. Kuwi apa ingon-ingonmu? Endi? Mburi ana macan. Kuwi arep mangan aku. Tinimbang aku dipangan macan luwih becik aku panganen Yayi Janaka. Duh. Wis. Ki lho Janaka tak metu nyapun lho ngono. Kuwi ngene terus. Ayo.
sedupuk bathuk senyari bumi. Hubungane apa? Kuwi sedemuk bathuk senyari bumi hubungane apa? Ora peduli pokoke tegese yen ana wong ngayomi karo Ndara Banawati, rawe-rawe rantas malang-malang tatas. Oke. Siap, Truk? Siap. Siap, Reng. Kowe mundura sawetara ana pungkurane Arjuna. Iya, Di. Ngilani banget jan yen aku roh macane kulino ning abape ya ampun kaya waok. Abape iki lho ya malah munek-munek. Gajah denggele melocot. Macan. Iya, kowe macan. Heeh. Kaya ora pangling suaramu. Ganti kowe sama Ndra, aku nangane suarane ditendek ya. Aku apa ora ngerti karo aku, karepmu piye? Duduk karepe dhewe. Kok suarane iso beda-beda. Ayo maju apa ora ngarsa? Ing kene dalan patimu. Swara. Lek ngentut kula nggih ngoten niku lek ngentut. Badar purayan ra badar tak tibani jemparing. Ayo bokekke sapa sing prawira. Wah. Orang foto tak tibani Kiai Sarotama borek lagitmu. Sarotama, nek nganti kowe nakal karo aku Sarotama tak kandhakne Pak Muji. Ayo aku patene patenono lek pancen kowe tega karo aku Sarotama. Lho, swanten jenengan kaya suarane Bagong. Ora Bagong-bagongan. Ngene iki pancen macane rata-rata suarane kaya ngene iki. Tobat. Kudu karepe dhewe. Wah. Wow. Ya ampun bokong kula ampun dimotengke ngono. Senane neko-neko karo pusaka. Mundur, Truk. Mundur. Maju meneh. Oke. Turun. Ayo nih. Mepsa wis dipanasi. Kancane anggere nak begaya anggere jam 3 punjul ngene pikirane wis rena-rena. Piak. Edo salin. Ora patut babel. Aku dadi kaya ngene sing perintah ya kowe. Lah iya, mung nggih menehi pasinaon karo para Kurawa kae men eling karo Purwoduksina. Ayo salin. Carane piye? Ya piye carane merem dipet ngono. Truk. Apa? Kon merem iki gareng semeremket mau. Berubah. Matur nuwun, Pak. Aku malah ngerti ngendi-ngendi, ngerti taman kadileleng barang. Ya. Kuwi mung minangka kembang gore lelakon utawa gur ngendawakne wektu. Jane kowe ra dadi macan ya ora apa-apa, jane wayune wis tak tampa. Duh, senengane gawe-gawene anake ora. Neka-neka ora. Lah samu barang yang kula tindakaken niku muspra tanpa guna. Ora kok muspra. Nggih ngelekke karo Duryudana dadi ratu aja mung adigang adigung adiguna ngendel-ngendelke ngono kae.
uwek wis kelakon dadi udar sing peteng dadi padang kanthi mandhapipun wahyu katentreman ingkang boten badhe kula ginakaken pribadi ning kangge tentreme negari sampeyan Ngamarta. Iya, Kyai Semar iya. Tentrem niku dumunung wonten gedhene rasa syukur dene lelampahan ingkang dumados ing sadengah titah awon sae bejo cilaka mulya rekoso. Niku yektine wontenipun namung nikmat yen uripe menungsa dilambari kanthi rasa syukur. Dados tiyang badhe syukur niku mboten kedah gadah omah ingkang megah, tetumpakan ingkang mewah. Ning dununge rasa syukur niku mapan wonten ing rasa cukup. Kejawi saking menika momongan kula Pandhawa. Uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh kang dumadi niku sampun kinudrat dening jagat pinurba dening Kang Kawasa. Supados raosing menungsa tebih saking rasa gela kuciwa nanging atine mung tansah ikhlas tut wuri kaliyan kodrating Gusti. Mula urip niku mboten perlu ngitung untung utawa bathi, rugi utawa tuna. Merga urip niku sejatine bejo lamun ta uripe linambaran gedhene rasa syukur. Mulyane saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mareme saka rasa panarima, tentreme saka gedhene rasa sabar.